Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Ngetang lempere gung mateng pemirsa. Kira iso nganggo apa cahaya soalnya baterainya habis ke penggilek Nogosari. Iki dicari bisik. Wes. Sepatu ini mulak-malik Sorno kabeh Mas, sithik-sithik. Singguni. Nanti kita siap bu, utai, utai bi, ya. Apa putih apik. Sono kabeh, no. Aku macam ya dan ini dan ban kok. Ini nak banyak panci tak kamu ya. Berjati. Ini sini nak kemasan. Ini dua mau kurang apa bi? Enggak. Yo, nempet tengan. Senengane nempet tengan. Wis lemes kok. Oke, guys. Si pemirsa. Cek lanjut ora leren. Enten gewek. Nogosari. Bebek ora. Ini mana buat lo? Buat apa? Potongan, ini potongan. Itu tidur. Setelah sini tidur apa sih? Itu apa telur? Iki. Yo, ini telur. Dawa apa kuwi? Bu, enggak, buntel lah ini. Dak lah ini. Udah tidur apa telur? Ngene. Oh, ini lo yang lah. Sigar biak ngene. Oh, lo telur ini. Lah yo ngene. Yo, anjing-anjing lo telur yang lo. Stop, telur udah tilang lo. Yang lo. Aku juga kotak nih, jangan tangga we. Oh, yo kan. Heran iki yo. Kok kenten tuh. Aduh. Aku mau tak bulno sediluk, guys. Soalnya geberku koyo ora kuat aku. Iya di bodoh aja kan. Kocok-kocok. Oh, ini ngono aku. Ngono mana ya? Ngono aku. Ibu lega. Enggak ada ibu ya. Udah ada kok. Ngono-ngono maksud iki gugurne nek dilupuk dilok ora bunjuk ngono. Boy anda berpam. Kamu bagaimana teman kuliah asal ini hari. Itu. Aku tak mubuk diluk nang kenceng mau geger, guys. Gegere loro. Ini gua beli dulu. Kamu pasang. Aku mau dilek. Pas endi? Wis ngono. Iya. Iki gedang rojo, guys. Dhewek Nogosari. Buntel kotak-kotaknya dok, rasa untuk murah. Kotak. Rasa tuh, wow, buntel naik lo. Kotak. Boleh menggawe apa ya? Ono contoh. Tak ketok isi. Ketok, wih ketok. Untuk naik, kami dari menggawe. Nah, iya. Enggak.
Piye gemesnya is Pak, enak mas. Cuma atos koyo timbokno dhewe. Ini gawe atos ya. Aku ki koyo nek koyo Bugis, Nogosari iki senengku. Duit dikai iki lho. Dikai iki. Padi kanji nek do gawe atos. Gak seneng. Nogosari kok atos ya. Namanya. Seneng sing Nogosari sing. Sing mundur-mundur ae mundur-mundur ya iki mundur-mundur saja mundur. Iki mundur-mundur saja. HP iki. Nang kan. Udange dhewe. Iya. Udange dhewe guys. Wis ora satumbas. Kabeh di dhewe jedang Iki apa? Kalau mono beras ketan ki duwe. Nek ora duwe ya enteke akeh. Ning kene iki solokne duwe dhewe. Kabeh. Sing tuku ya pitik kuwi cara mono klopo ki tuku. Klopo mendene klopo. Sing pitik di dhewe ngono malah kaya Pitike duwe dhewe. Dibeleh lek emang ya termasuk duwe dhewe loro, bleh loro. Jago gede. Jagone Tapi yo ora cek ras ketemu. Putus gitu mau putus kok. Iki jek urung selesai guys. Iki tahap ngewek Nogosari. Terus sampai ngewek Pasung. Tidak ada. Wis karep kuwi. Ya apa neh Mbak? Wis rene. Ini kudanan begini nih. Untuk kudanan ini. Kudanan. Cek ini kudanan mana? Cek putih ae. Iya. Ya wong divisi wis Kita lihat nanti. Cek ini anda. Anda. Tidak anda ni. Jadi. Biasanya kalau kandil, terakhir kandil lah Nogosari. Orang yang nyampe ah. Dia matang dulu. Bagi bet ane. Yo ngani ngani. Cendang. Sendok sendok. Sendok kan stainless, sendok. Sendok. Sendok juga kami ini jani. Jago kami ini. Rame nak ini. Sendok oh. Nganu nek Bisa nang ibu tapi rame ini. biasanya dulu. Bisa name ngono kok. Oh ini. Aduh. Ini nggak bisa name. Ini banyak kanji baru ngomong. Semua di bawah lampu kanji kok. Lah di mau duwe ora. Sini dari sini kok belum naik. Ini lu kok ngomong belum naik mah. Kalau betul mau apa? Main di bol, tangan ngomong di bol. Sampai jam 10 bisa. Sampai jam 12. Impor itu anak tulis. Kudu sing Ada tiap ini. Tiap anak tulis. Kok kurang lapor ya? Lapor tuh, mana pening. Semuanya kadang nggak bisa. Impor. Ayo pakai. Ini tiap kali saja. Ini kita bisa lewat lah. Rangkopol sih, mesti sih. Orang santan. Saya lagi dapet udah. Kamu sama tinggal naik pintu. Ini
Ini lah lho, apik iki lho. Lah iya. Memang iya juga. Ya ngono. Iya, lah ya padha ini. Kodak. Tapi kok kelek ini piye? Ngene ojo aku iso. Ya wis. Ora metrek-metrek. Wis lantar iki lantar. Wis Wis apa apa kowe baleran sik? Oh, nggih pasung. Obat. iya bangun lantar. Wis tak pun antar ini. Ini. Oleh ya lupa. Apa lupa? Dino ora leren. Blas. Ora Contohnya. buk. Kenapa? Pupuk piye juane ora pupuk. Ayo leren bu, gedhe dikencengno, istirahat sik, engko nek gawean disebut ora dadi lak yo wis. Mana dua jam sebenarnya lo jongok. Ayo bite iso toh. Sak jam 10 bengi. Aduh. Ape padha iwet dhewe Jane bite malah kok ngacap pamko pasar la iso lho. Sing mana iki wetenge malah mbak muji berere ning nggih onde-onde. Malah plaul Di mang di pantar pam. Aku udah ganti kayak undi udah. Nanti. Bosan di. Kecuan budi mite mana kecuan budi mite atau Oh, nek cupu yo wis tanging. Gue muya apa atau bedek muya. So. Jangan tembok. Ada nih kopel. Ini semuanya. Iki mek apa nek geningan demi kok soro awakmu. Iya, lagi nih kompor dulu, ada nih kompor beli semua. Nang kompor ndang pe. Ah, subuh yang tangi dulu, ada subuh tuli. Subuh lagi tangi dulu. Jadi lo dulu kok, jam 11 kok. Sulah serong turu. Tengah 11 sampai tangan. Udah nggak usah turun jam yang penak. Saya mau turun yang pegel gegere. Ini rapat gegere nek mripate jek kuat melek sampai wengi. Aku biasa malah gak tau iso turu nek bengi pemirsa. Iso ning anu apa sampai engko esuk ngono kuwi. Bodoh ae. Jadi aku tiga makan kan melek anu ngono. Nah, iso turu gak iso turu kok. Aku wis nyelong. Beneran. Nah, ini beneran penak Ini iki. lemes enak. Enak. Nek iki aku cek doyan pemirsa. Enak Iya, Bang. Asen lagi ya. Yang gedang apa-apa nih. Nunggu sari jatuhan. Sini gedang rojo. Ini apa ada dah. Nana laman macam mana dipakai ada dah. Nana. Aku sari, mendut, jadah. Kita ini wis dhewe. Hebat dong. Kita era benek semua kita. Ora benek ya wis. Seso orang kuwi deh kok sing akeh iso rapi. Buket Lek emang gak akeh kelompoknya. sithik Dik. Dakan banyu Dik. Kayak banyu. Jadi buket-buket ngono. Iya. Maksudnya santen tok. Ya mulai santen kaya gubian Dik, Mbok. Mulai santen kaya gubiaran Bang, ngakon banyu. Ya piye lho? Wah, Ure lah yo ngene iki kudune santen tok ure. kudu ambil omahe santen tok Dik. Santen yang kurang apa Dik. Bapak sak gini tadi. Sak wabare amben kok. Sesuk kula pinggon yo lamane nyakeh. Ora dadi lho wis. Drama Dadi. Pangan ker mateng ora ya. asin. Enak. Nek aku masen sing lemes timbang sing getah kaya atas dikeplekno. Dan tenan obrolan gawe kok atur kok. Dikeplekno kiri. Koyo watu kok. Enak sampe Dadi kayak pandi kaji lagi di ke atas gini ya.
kan kayak batik anjing mana ya apa. Mari gajah mampu ngomongnya. Lah niate perang wis tahu. Sesuk ulang itu apa sesuk. Dari pang. Iya. Ada panas. Sesuk celokno Mas iki senengane. Mini-mini kan. Ya Mas, gak dadi mana ya. Beres sih. Yang tua gak dadi ngono. Kesukaan iki nek ngarani Masku jenenge dewe-dewe. Di cilik aku bingung. Dawa-dawa apa rene. Dawa-dawa bu. Dina main ngene putih. Kan ketenan. Terus didono nek dewe-dewe iki Nogosari. Oh, gak jengene. Jengene apa Lah karo? terus bar kuwi roe piye? Roy ini jero gedang ngono. Gedang ngono. Lah Nogosari menawa iya. Ini bude. Nogosari berapa bode. Jero sini gedang. Tuh. Apa deh? Nah, kuwi nek Nogosari menawa. Aku jago tuku juga. Oh, banget aku tak bangun deh. Dalam jengene deh. Jalur deh gak geget deh. Jalur jalan deh. Bodoh anak dia bodoh alu deh. Padha patah. Iya bodoh patah deh. Jalur enggak dikata nih kayak bingung gitu ya. Jalur aja gini loh, gak bingung. Pokoknya doa aku mau bugis mah, langsung kayak bugis tuh tau kata sopi, bugis apa so ngono. Iki cilike. Iya cilik. Aku mau kuwi bojo apa doa. Lah yo. Aku lain kayak, kira kaku aku. Wala lele. Favorite Masku, guys. Iya. Liyane mau kabeh kuwi sing doyan kuwi. Enak bakso enak bugis lah kudu. Lemper kadang koyo doyane lemper. Yo wegan deh. Mau ketan yo mau. Sini pisang. Deka. Nogosari ini jajane semua aneka cilik iki purek ngono. dari dedaunan. Urek iso. Nanti lanjut lagi. Dari sini ora Durasinya panjang wis. jenenge iki. Ambil bisnis mana? Sana kan adoi mancing sore kak. Nak ngontok dia, nak ngontok ini dia. Nanti ketok malah. Masuk gawe. Mau dadi samban. Wih, ana sik. Oh, kulit iki ana kono. Ini lho. Kul kadang ngisal. Lho, ngono lho. Silete. Gak kena iya. Kurang menduwe malah tebes men-men. Memang amat agak. Oh, sing tekane banyu, Nduk. Tak senengane ambekane sesekok men ngrokok ae. Ande ya kena. Iki bae nang cewek no. Wis, tak ilingno mang. Aja rugi-rugi. Bae tak keroki. Watuk iki. Wis tau jajal apa-apa, komik obat ngono lho wis. Mbah urung. Ora tau Kon to. iki. Tinggal turu sak siutan, guys. Doke wis dedekno sakmene. Mun iki urung iki dheweke anu 70 kaya ape wong. Padahal anune sak pira. Oh, sakmene iki ada nggo. Ada apa jenenge? Nangka pemirsa. Wah, abung dan ayu. Iki namanya pasung. Kok beras diselep. Macam jadi cek ngombe wedang jahe kok. Susu. Oh. Gambar sih. Ora turu pemirsa. Aku tuh sak jam tangi nih. Turu sak jam tangine, ora sido turu. Goreng tahu. Oh. Tahune wis ready. Mateng, guys. Ini. Carane ngene, ngedang. Ning gone
rancangan seperti ini pemirsa. Ini masih kita membuat ya. Aduh. Ya. Ini corong. Ucul. Ini tahap terakhir. Sudah habis. Ning kene jenenge pasung. Ning gotem jenenge apa pemirsa? Oke, sudah habis. Tinggal tutup.